Simon Wahyu Huzono Wasudai Ayo cepat dosiok hapa. Awas lo mbak, nak tiba lo, awas nak tiba awas. Ayo, awas lo nek ngantuk lo, awas nek ngantuk lo, awas nek ngantuk lo.
Was, Bismillah. Wah, wah. Ini kabarnya semua Mas Kuntet. Mas Kuntet. Saurunge joget iki maca bismillah sik. Lah tak warai, buta tak warai. Tangane sik, piye tangane? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu wudu'a rabbi. Ini doa wudu kuwi. Dudu doa wudu kok mbok doa to. Lah ya ngene. Was, tangane. Aduh. Mau ditekoki tenan-tenan kok kamu nanya. Matiku tuh tak takok aneh. Iya tekoki. Kowe nakoki kurang jelas kok. Ya piye kudune? Sik ngalih dhuwur. Oh, judul aja modot ya. Aku yo kadang, adik mananya siapa ya? Mananya siapa mananya? Loh, omongan iso bidul dhewe. Namanya siapa ya? Sopo? Takoki. Tekoki kowe. Takoki. Adik namanya siapa? Juna Juna kelas berapa? 5 Kelas 5. Anaknya siapa? Anaknya jenenge bapaknya Ojo. Loh. Bapaknya jenenge sapa? Bapaknya jenenge apik. Apa? Iki Dek Juna. Iya, Dek Juna kelas 5. kelas 5. Mundur, geni Yo, siji. ganti liyane. Ya wis enak kok iki. Adik mau ngapain? Garangan Ganong iku pengen bosok. Andani ganong iso. Wong takon aku jenenge wis takok adik nama ngapain. Waduh. Adik namanya siapa? Arka Arka. Jeneng bapaknya sapa? Arko biasanya. Arko kok minjam mayit to. Adik kelas berapa? kelas 2 Kelas 2. SMP. Oke. Oh ya makasih. Mundur. Dek Arka, Dek Juna kelas 5, Arka kelas 2. Iku koyo ae anak kembar, Mas. Kembar? Hah? Kembar apa? Mbak Dik lho. Iya no. Ayo sampai siapa ini?
Adik namanya siapa? Oh alah, tunggale sing apa di penjara nanggone Nusa Kambangan niku. Siapa? Amar Zoni. Di Amar kelas piro? Kelas 4. Mundur. Ditakoki ipane diisin. Rafa. Kelas 4. kelas 4, Dik. Saiki urut siji mboko siji. Bareng apa siji-siji? Bareng. Ya wis. Nek kon bareng kok ya. Tabuhane kijing miring apa serampat apa? Ijeng miring iki Mas, ape Mas? Apa? Ayo Mas, ijeng miring, Mas. Ijeng miring. Parine lemu-lemu, awake kuru-kuru. Monggo sing arep sapa sing arep? Ayo, nyampe ganong apa? Aku wis, aku sing arep. Aku sing arep, aku sing arep. Piye? Sing arep sapa iki? Ayo ya disawer iki Pak Haji. Ah, matur sebelah nuwun. Sawer. Kae. Lagu DJ. Hei, Ratu mundur. Ada ratu mundur. Sita-sita kitanya sita-sita saya. Oh iya dah. Topengnya diculi nabrak deh. Topengnya diculi nabrak. Ayo salto se. Yo kita salto yo. Yo salto se ya. Yo salto se yo. Ayo salto se. Mas. Kalau. Ayo salto yo, joget yo. Ayo iki dik sapa iki? Was. Enggak. Lah saya mana? Alah.
Ngene iki lho Mas. Oh iya. Si Dene salto. Ayo salto. Ayo yuk salto saya yuk. Yuk kasih. Mas. Iya. 20.000. Wah. Kandani. Ayo gantiannya. Ayo gantiannya. Ayo nek salto 20.000. Mas. Oh, Joko, ana personil anyarane iku. Iki lho. Tapi salto, Bro. Salto. Ayo le. Ayo le salto le. Nah. Ya salto yo. Makasih. Mas. Saltone kok apik men, iso ora? Matur sembah nuwun. Ayo kita siji dhewe iki. Ayo siji dhewe iki. Ayo. Wah. Iya. Wah. Iya. Siji. Katanya tujuh nose. Nah, melorot lho. Ya, kadune kuwi. Orang semacam-macam gini wilayah wonge kok malah. Siji urung. Awas, katanya tujuh nose. Nah. Ladalah. Iya. Wah. Ayo nek. Sakit gitar segede. Ya segede ben salto sih. Segede gitar iki, saya gitar segede. Was. Alah. Tangannya ngatok tangannya kae. Lah, tak ada nih. Apa? Wong ini Was. apa nanti? Mas aku aki terus tak juni make ewu. Lah iya ngene iki lho. Alah. Lek Yoko. Kalau gak disawer duwe kowe.
Karo Pak Berdoa dulu, berdoa. Makasih. Awas. Berdoa sih, berdoa sih. Mana tepuk tangannya yuk? Yuk, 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 yuk. Ayo, kita kowe wani ora? Heh? Kowe wani ora? Iya kowe. Ayo, kowe. Aku, Yo. aku. Ah,